Nggih, wonten dawuh Kyai Patih. Welingku nalika semana ora lali to kowe. Gonmu yasa bali gala-gala sing kanggo palermaning para Pandhawa. Nggih. Sedaya sampun samapta lan sampun rampit. Ya bagus. Sedaya piranti sampun kula damel ingkang gampil kobong. Bagus. Kowe pancen undagi sing peng-pengan tur pinter. Wis aja semelang. Aja semelang nek bali kobong Pandhawa kelakon mati, kowe sak anak bojomu tak paringi bebungah isa tok nggo urip mukti wibawa. Matur sembah nuwun. Kyai Patih. Ya wis Kurencana. Mung kari nunggu dawuh saka aku. Nangguh wanci sing prayoga golek lenaning para Pandhawa. Nggih, ngestuaken dawuh. Kesupen lho. Niki panjenengan le nanggapi etok-etok sing sae. Sing penting golek lenaning para Pandhawa. Nggih, Paman. Bibi Kunti. Atur nuwun awit rawuhipun monggo lajeng kula aturi ngrahapi sedaya dhaharan unjukan. Gurupati karepmu kepiye? Dene nganti kaya ngene nggon muni kota pasukan. Kula ngrumaosi bilih kamukten negari ngastana menika sanes gadahan kula. Nanging sedaya menika ingkang mengku adi-adi kula para Pandhawa. Dados sampun samestinipun menawi kadang-kadang kula Pandhawa tumut ngraosaken kanikmatan kados para kadang Kurawa.
Wah, ning yo kebangetan le Muyugata. Ana panganan kok nganti kaya gunung kaya ngono kuwi. Wah, kabeh tok suguhke. Nuwun sewu nggih. Mbok inggih to sampun anggenipun rembagan. Samenika monggo. Monggo. Raden Wijakangka, Raden Bratasena, Raden Permadi monggo. Wah, Permadi barep nadyan iki disuguh panganan sing manggung kenung kaya mangkene. Nanging aja nganti padha lena ing kaprayitnan. Awit rasaku ora kepenak. Sing padha aspada. Sampun to pun monggo sami dipun rahapi Kurawa kabeh wae. Yo, gek do mangan-mangan ngopi bareng. Udut bareng karo para pendhawa monggo. Monggo sedaya kemawon dipun rahapi. Monggo, monggo Raden. Ger Kuruncana ayo. Gek ndang ditindake Ger Kuruncana. Sepi kaya ngene, cetha yen para pendhawa wis padha turu kepati. Dasare aku ya wis antuk sasmita saka Kyai Pati Sengkuniya. Tak tindakne ngobong bali kala-kalake pendhawa ya ing kene marganing patimu.
Sritinon ning pasewakan busana maneka warna Pak puspiteng udyono miang banjerah saroro ranggeng manik Narawata Obro-brabanyo kang sumirat kenyaring tejo loliwaran lireki Laci siring dadit Wimbo kakandomre ingin tiuping samirana mandara sabaran mangambar bungas ngepeki jroning pasewakan tandya jagat mangestu ngoro wayah Bathara Jagat Suman durung suwe iki ingsun wis netepake ento putraning Sun Kurupati ingsun senggake ngaluhur jumeneng Pangeran Adipati Anom mestine ora suwe maneh bakal nglintir ke Praboning Sun nanging bareng wis kelakon ingsun malah banjur getun geduwung Suman Duh sinuwun jimat sesembahan kula menapa daruranipun mekaten dene malah lajeng rumaos getun merga ingsun gegabah gusah-gusuh tanpa naliti luwih dhisik Pandhawa kuwi sejatine isih waluya apa ora inggih nanging kasunyatanipun para Pandhawa sampun sirna sing mbok nggo dasar yen Pandhawa wis padha sirna apa? Nuwun sewu Bapak Prabu. Nalika semanten dipun adani pahargyan suka parisuka wonten ing laladan
wana warata ingkang mapan ing Bali gala-gala para Pandhawa kaliyan Kakang Mbok Dewi Kunthi nedhengipun eca bojoan Andrawina boten ngertos sangkan paraning bilahi dumadakan Bali kubar dening Dahana. Kula lan Kurawa saged uwal saking bebaya pangamuk ing ladu nanging para Pandhawa nalika semanten boten saged medal saking pangebunging Dahana. Satelasing uruping ladu ing mriku wonten kandha cacah 6. Lah pramila kanthi bukti menika kula saged mesthekaken yen to kandha cacah 6 menika cetha kunarepanipun para Pandhawa lan setunggaling wanita menika mesti kandhanipun Kakang Mbok Dewi Kunthi. Menika Kakang Prabu. Yo, nanging Bali gala-gala kuwi kira-kira kobong dhewe apa diobong? Gagewang Sulana sepundi? Wah, nyemanggaken yen menika. Pripun Kakang Durna? Mbok ya sampeyan ki ngewangi kula to Kakang? Lole. Sing ditakoni iki sampeyan. Kok aku kon ngewangi? Kaya salah iki Dandrawilan aku ora mbok undangi. Pun priwu dikpenake. Matur napa wonten mawon. Piye sengkuni? Ora iso wangsulan to kowe? Suman saiki ketok blangmu. Ketok gedhoamu, kabehmu jebulmu ngaya-wara merga Bali gala-gala kuwi sejatine wis mbok rantem luwih dhisik. Kowe kongkonan karo andhanmu sing jeneng Kuruncana. Bali gala-gala digawe supaya gampang kobong. Ya ora? Ya apa ora, Suman? Sing kudu dinalar kuwi umpama para Pandhawa wis padha sirna mestine layon sing ana kono ora mung cacah 6. Nanging kudune ana 10. Merga Pandhawa kuwi menyang endi wae ora tau pisah karo Semar saanake. Mula sak sireping kobaring geni sing keri ana kono sektine dudu kandhane Kunthi lan Pandhawa. Nanging kuwi yektine kandhane Waranda lan anak-anake sing uga cacah 5 saka traing Nisada. Nalika semana para Sudra sabubaring mangan lara taning Pandhawa banjur padha turu kepati banjur baline kobong. Kobonging bali prayitna para Pandhawa bisa wal saka pangamuk ing geni. Dadi bisa dipestheke yen to Pandhawa lan Nyai Kunthi kalenggan iki isih sugeng. Pandhawa isih walu ya wis kuwi Suman. Saiki ku arep wangsulan kepiye? Nanging nuwun sewu. Kakang Prabu kok saged prisa? Suman. Ya senadyan mripatku iki wuta, nanging ingsun uninga merga 7 dina kepungkur wa penembaning Talkanda rawuh ing Astina paring kabar babagan lakon kang sanyatane dumadi. Lan paring kabar yen Nyai Kunthi Pandhawa isih waluya. Mula Suman lan kowe Gendari. Rene nyatane Pandhawa isih diayomi dening Gusti Kang Maha Agung. Mula bakal ingsun jabel sabdaning ingsun Kurupati tak jabel. Ora sida tak jumenengake ratu ing Astina. Ya dina iki uga negara Ngastina bakal ingsun paringke marang para Pandhawa. Betul suwun. Ing menapa paduka ngendika ingkang kados mekaten? Paduka menika ngasta panguwasa tunggal negari Ngastina. Sampun samestinipun menawi paduka menika ngupaya dhateng kamulyanipun putra paduka para Kurawa. Gendari. Nadyan kena goleke kamulyaning anak nanging kudu diseblak pangestine supaya liwat dalan kang utama. Oh, Gendari. Aku mbiyen titip marang anak-anakku Kurawa marang adimu Suman kuwi supaya dituntun, dituduhake marang marganing kautamanan dharma. Nanging malah dipengaruhi dijlomprongke. Dadine kaya ngono kuwi anak-anakmu.
ngrembakakean cacah, ngrebdokakean jiwa. Mula bener Yai Prabu Pandhu kae duwe anak limo mung setitik. Nggone nglontah ya Permati. Dadi bocah ya utama gendari. Wis, kene linggo meneh mburi kene. Nek ora tak timbali meneng. Nggih. Ge wis. Wis urung. Sampun. Gek mundura. Sampun batu-batu baru sampai mriki. Ora perlu kok. Duh, Rama Prabu. Nuwun sewu, ingkang putrapun Kurupati sampun kelajeng dipun tetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Pramila sampun ngantos dipun jabel krana upami kula dados makuthaning Praja Ngastina. Mesinipun inggih kangge kamulyan lan kamuktenipun para Kurawa. Kurupati meneng. Iki lagi tak rembug kabeh mung supaya adil. Kurawa ya bisa mukti, Pandhawa ya bisa ngenyam kamukten. Nggih ngesuhaken dawuh Rama Prabu. Adipati Durna. Rening sliramu kuwi sawijining pendhita adeng mana Ngastina uga minangka dadi pujangga. Mula ingsun kudu kepiye? Lan piye iku vertikelmu, Adipati Durna? Lole. Sama lole, sama ranting, alas dadi wana dadi alas. Nuwun sewu kok Prabu. Kepareng matur menawi lepat diagung pangsaminipun. Ya ora dadi ngopo, Bim? Sinuwun. Nyatanipun pawartos inggih sampun sumebar. Bilih angger Kurupati sampun katetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Nanging kok malah lajeng dipun jabel menika. Mongko nista-nistaning Narendra menika menawi ngantos lincating janji. Sinuwun. Nadyan kados pundi paduka menika Narendra ingkang kedah anglenggahi sabda Pandhita Ratu. Dados umpami angger Kurupati mangke dipun kepihaken jumeneng nata ing Ngastina. Nuwun sewu, paduka kedah madosaken lintu kangge kamuktanipun para Pandhawa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka Nalendra mbek marosing Satri gumulung mangrempahing wadya kura reka kiri kocap ing mangki dadak sakala gumarubuk ana samirana mangidit milir anggonda amrik wangi umiring praptaning Dyan Bratasena karya kaget kang samya mulat.
njrengkang puspitorum kasiliring samira nomre sekar kadung ngas kadanyo maweh naras retnaning griya jagat dewa Bathara bareng tak granyang cetha yen iki putraku Bratasena kang mengkono Suman gagelekno mripatmu sing suwani sapa sing jaremu wis sirna nggih mboten klentu menika Angger Bratasena lha kene ucapmu kok ngaya-wara Kuluk Bratasena kaya ngapa bungaipun wa dene sira swan katon seger awakmu. Sira padha basuki to, Nger? Wah. Destarastra bapakku. Aku ngaturake bektiku, basaku katur. Destarastra bapakku sing pinangka gantine Pandhu bapakku wis Yer. Aja nyebut Yai Pandu sing wis murut kasidhan jati. Sudarmamu dimen ayem ing alam langgeng yo, Nger. Yo. Sira ngaturake pangabekti banget ndak tampa akarya bombong penggalihipun wa. Pangestuku wae tumrap marang jeneng sira yo, Nger. Yo, tak pundi dadi jimat. Wah, kendari buku aku ngaturake bekti. Ya yo, Nger, wis tak tampa. Pangestune wakmu, aku wae namanono. Yo tak pundi. Durna bapakku sembahku katur. Oh, lole ya. Tak tampa, Nger, tak tampa. Akarya gumbiraning manah. Pangestuku gaget tampanono ya, Nger. Yo tak pundi, semono uga Urupati kakangku. Yo syukur di. Si Adi tinemu rahayu. Nah, dalang kapok ora dibagekke to kowe? Salah kok. Pripun rasane Dipati? Pripun? Sampean dilewati pripun? Nggih mboten napa-napa. Biasa kok. Disengiti wae ya ora apa-apa. Santai kok aku kok. Kowe mono. Bratasena. Jagdine wakmu wis uning mungguh apa to karyanira marak suwan ngersanipun wa iki. Sira mesti bakal njabel negara Ngastina jumbuh kelawan perjanjian nalika semana. Yen to anak-anakku Pandhawa sing ngancik dewasa tumuli negara Ngastina kudu diparingake. Ndak pasrahke marang para Pandhawa nanging pun bapa kudu kepiye, Nger? Jernyatane ya amarga kabar sing tak tampa yen sira sasedulur wis padha sirna nuli kakangmu Urupati wis kelakon ingsun sengkake dadi Pangeran Adipati Anup. Kang mestine ora suwe maneh bakal
kakepyak ki jumeneng Nalendra ing Astina. Oh, Bratasena destun temen. Dene aku tumindak gegabah tanpa nganggo naliti luwih dhisik. Satemah anak-anakku Pandhawa malah saya wimbuh kasangsaya. Apuranen pun waya ngger. Wah, Destarastra bapakku. Aja kleru ing anarga tekaku ana kene. Wah, yektine aku ora nedya nagih janji. Aku ya ora arep njabel baline negara Ngastina. Nanging tekaku mung bakal caos pangabekti lan ngatonaken kalamun Bratasena sak sedulur kalenggan iki isih urip. Wah, isih pinaringan rahayu wilujeng. Kuwi wae Destarastra bapakku jagat dewa Bathara. Nganti tekan semono lekas kautamanmu ya Ulup. Ora sah kakehan gunung sing tanpa guna ingkang wigati leganana penggali ewakmu. Lan aja nganti ana panyacat saka kiwa tengen. Tinarpa lamun nggonku ngregem kamukten tinggalane Yai Pandhu iki kaya dene wong kang ngemut gula krasa legi banjur moh nglepeh. Babar pisan ora. Kang mengkono nggir. Iki ana kamukten kanggo sira sak sedulur wujute alas gung liwang-liwung. Wana mertani ya wana marta. Babaten ki narya Badrakutha Lungguwana. Lan kanggo mukti anak-anakku Pandhawa ya ngger Bratasena. Manganjur lakuning angin gugur anggraning gunung. Orok bumi prakampita. Wah, yo tak sagui. Neng aku sagu mbabati alas. Ora aku arep milik kamukten aku sagu. Mergo aku ngenggoni jiwa kasatriyanku. Nadyan umpama alas wis kelakon tak babati dadi kutha lan negara. Wah, pangacapku aku mung bakal bangun lan goleki kamukten kanggo para kawula kang padha kurang sandang lan pangan. Lan kang durung antuk papan dunung supaya padha nemoni mulya. Anakku ngger, yen kowe gelem tenan gage. Dudukana taunen kaya banyu. Bab ragat brana picis kanggo ragat yasa negara kowe arep njaluk pirang dinar, pirang miliar. Ngger, wah aku ora arep njaluk probya. Ora njaluk probya kanggo ragat. Sing baku mung pangestumu wae tak suwun. Wah, muga kasembadan nggonku bakal goleki kamukten kanggo para kawula jagat dewa Bathara. Ya, anakku ngger Bratasena. Bocah kok kaya ngono bergasih. Katone mono agal nanging jebul ngrawit bebudene. Ya ngger ya. Lungsen tak bebakali, tak paringi pangestu muga lebda ing karya kalih sambika lados seka Gudha Rencana ya ngger Bratasena. Ya. Bratasena. Kok ngrawit temen bebudene. Gurupati. Mripatmu weruh, kupingmu krungu yen adimu Bratasena kesaguhane kaya mangkono. Wajib mbok tulat kuwi, ngerti? Nggih, Rama Prabu. Nggih piye?
nek inggih iki kudune ya tanggap. Gersanipun Kanjeng Rama, adimu Bratasena ditungkol lakune lan diawat-awati. Lan mulengku aja pisan-pisan kowe lan adi-adimu Kurawa kena pengaruhe makmu cilik Sengkuni. Mula dawuh ingsun marang sira kabeh, ubayane aja nganti mblenjani. Dari, dari. Ilah iku mundur sik.
dalu gosik ya nok ya. Yo. Nggih, sugeng dalu berkah dalem. Iki awak dhewe wis kelakon sowan. Sowan ngendi iki, Mak? Iki sowan nono SMK Pangudi Luhur Muntilan. Magelang, Jawa Tengah. Yo. Le menyang wis ket sore ya, Mak. Banjur acarane opo iki, Mak? Gelar wayang kaya ngene iki. Sing jenenge gelar wayang iki acarane ya mesti wayangan. Oh iya, kuwi ya bener ning dudu sing kuwi. Heeh. Ki karo tak wacake sejarahe. Ngopo kowe ngerti, Mak? Weh. Lah aku ki ya ngerti ya padake. Ki ahli sejarah e. Tenan, bodakku ning ngisor. Yo, yo kayak ndang di jlentrek sejarahe kaya ngapa? Heeh, ki alon-alon karo. Sejarahnya berawal dari dirintisnya Ambat School RC Quake School di Muntilan oleh Bruder sapa iki, Mas? Oleh Bruder Diyong dan RFB Setiadi Setyo Raharjono pada tanggal 1 Juli 1930. Apa kowe wis lahir, Pak? Wis. Kepiye to aku ki reinkarnasi capung. Banjur ana pada pemerintahan RI jadilah Sekolah Teknik Kanisius 1 jurusan mesin dan Sekolah Teknik Kanisius 2 bagian bangunan gedung. Yo, barulah pada tanggal 1 Januari 1972 kedua sekolah SD tersebut diserah terimakan penyelenggaraannya pada Yayasan Pangudi Luhur. Dengan demikian menjadi SD Pangudi Luhur 1 dan SD Pangudi Luhur 2. Yo, banjur apa iki? Mas iki kira-kira aruran apa aturan, Mas? Nah, aturan baru dihapuskannya ST. Kemudian sejak tahun ajaran 1976 menerima siswa kelas 1 STM Pangudi Luhur. Yo. Sok bajure babak baru segera dimulai tanggal 24 April 1979 dengan direncanakan proyek pembangunan dan pengembangan STM Pangudi Luhur yang disponsori oleh Miserior di waduh lagi kilatu Jawa ki Aekchen. Wah, meng dinyek aku ngene iki. Dieting aku Miserior di Hus urung rampung le omongan. Wah, Jerman Barat tegese wis maksudnya kuwi yo. Sehingga pada tanggal 2 Maret 1982 proyek tersebut dapat diresmikan penggunaannya dengan tergabungnya SMK Pangudi Luhur Muntilan dengan program kerjasama Indonesia Jerman Institute utawa IGI di bawah IGI Center dalam bidang desain furnitur dan produksi. PIKA atau PIKA Semarang pada tahun 2003 untuk mengembangkan dan meningkatkan kualitas pendidikan serta pelatihan industri di daerah guna memberikan kesempatan pada kelompok masyarakat miskin serta mendukung kemajuan industri lokal. Yo, sahabat juri sono apa? Ora mak isih sono. SMK Pangudi Luhur Muntilan menggunakan sistem kontrol
SPMI Sistem Penjamin Mutu Internal dan memiliki 4 program keahlian, yaitu 1 ada teknik furnitur, 2 desain permodelan dan informasi bangunan, 3 teknik otomotif, sing 4 teknik mesin. Yo banjur iki ana visi dan misine. Yo apa mak visi dan misine? Visine menghasilkan lulusan yang berkarakter baik, berkompeten, unggul dan terdepan di tingkat global. Yo banjur misine apa? Misine A, mendampingi peserta didik dalam menerapkan nilai-nilai karakter baik yang berlandaskan Allah adalah kasih. B, mendampingi peserta didik menguasai kompetensi sesuai bidangnya agar dapat mengaplikasikannya dalam kehidupan maupun untuk studi lanjut. Yo. C, mendampingi peserta didik untuk berprestasi, unggul dan terdepan agar menguasai kompetensi sesuai dengan perkembangan zaman. Yo. Isono keri dhewe. D, mengupayakan sarana dan prasarana serta unit produksi sesuai perkembangan zaman. Ngono no. Yo mak. Yo karang yo piye yo? Ora pati pinter mak aku ki mak. Nek kon omongan yo sak uni-unine iki yo. Karo kula nuwun mau ya wis mampir. Mampir nanti sore mau mampir wonten daleme Pak Radio Harsono. Yo lemu salin yo ning kono. Heeh. Leku ganti yo ning kono wah jan. Disuguhi macem-macem. Neng kene ya ngono. Dadi ya wis wareg aku saka ngomah macem-macem. Neng daleme Pak Radio macem-macem, neng kene macem-macem wah jan wareg tenan aku ya. Saiki visi misine wis wis diaturke. Saiki mung kari iki bengi iki barang iki ana bintang tamune sapa? Bintang tamune Denok Tatin karo Mbak Elisa. Yo, isih Denok, isih aku rung bosen nyeluk Denok kok. Ana jane ana sing bosen nyeluk Denok ki ana. Kuwi kakangku Gadang kuwi bosen nyeluk Denok ya. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.